Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siang. Monggo menika wonten tetembangan manis. Monggo panjenengan kula aturi nyegarkan rumiyin nggih. Nggih, Mboten nuwun. sami-sami. Monggo. Manis sedek kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ra seneng lames. Yen mesem manise ngungkuli matu kaya bisa rontoke jantungku. Pancen ganteng kembang mlati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Diires-ires aduh dek kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja. Monggo laras rumiyin nggih. Monggo apawitin malih. Manis sedek kowe pancen manis. Amin lah. Tambah manis yen kowe ra seneng lames. Ora lamis kok. Yen mesem manise ngungkuli matu kaya bisa rontoke jantungku. Pancen ganteng kembang mlati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku ngesir kowe. Diires-ires aduh dek kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja. Tak wong lanang
matur sembah suwun rawuhipun.